إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم إلى حضرة كل مستيو مرسول كل مستيو gagah كل مستيو guru كل مستيو putra putra كل مستيو إلى حضرة كل مستيو إلى يوم القيامة ketambilan kula panjenengan sedaya mugi kados berkah barokah Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Amma ba'd. Dumateng para alim, ulama, para kiai sedayanipun langkung-langkung dumateng Suriah ugi BPJ Bansari. Mugi-mugi derajatipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo sarangan kula panjenengan sedaya ingkang menika anggenipun maos dipun kawiti ngangge basmalah bismillahirrahmanirrahim. Kados tunggal dawuhipun dipun dawaken saking Al-Fatih Abdullah rahimahullah man hafadha sampai kalimatin bahwa syarifun indallah wal malaikah wa yaghfirullahu dzunuba wa kana misla zabatil bahr. Sing sapa ngamalake pitung kalimat niki dipun istiqomahake. Pitung kalimat niki dipun istiqomahake, dipun eling-eling samangke menika tansah maos pitung kalimat menika setunggal syarif indallah, Gusti Allah arep mulyaake dunya akhirat. Ingkang nomor kalih para malaikat yo mulyaake kula jenengan sedaya. Teng mriki malaikat sing mulyakaken dhateng kula panjenengan, mugi-mugi malaikat sing teng sisih kanan kula panjenengan sedaya anggenipun nyatet menika semangat. Sebab baru kae pitung kalimat sing malaikat ning sisih kiwa kula panjenengan sedaya nalikanipun kula jenengan nika tumindak perkawis ingkang boten dipun ridhoni dening Allah, muga-muga malaikat iki ngantuk pegat arep nyatet. Mergo berkah pitung kalimat. Boten mriku tok yaghfirullahu dzunuba, Gusti Allah bakal paring pangapura sedaya dosa-dosa kula panjenengan. Awi jam niku tangi dugi sakniki dosanipun enten. Dosa ning ati, dosa ning mripat sing ora karo-karuan. Teng mriki niki panjenenganipun Syekh Abdullah Dawuh, ayo kula jenengan dadi kaulane Gusti Allah ning ora ngerteni nek kula jenengan dadi kaulane Gusti Allah. Kula jenengan iki diawasi karo para malaikat ning kula jenengan ora rumangsa diawasi karo malaikat. Kula jenengan dosa kae ora karo-karuan ning kula jenengan kabeh ora ngerti, ora rumus nek dosane kathah. Bareng-bareng niki pitung kalimat menika dipun amalaken sareng-sareng iling-ilingan. Jane kula jenengan pun apal ning kadang-kadang derek mantep, yo kadang-kadang klaren. Sebab apa? Sebab boten dipun istiqomahake. Sing setunggal al-awwalu ayyakula inda bidai kulli syai'in
al-awwalu ingkang awal ayyakula oleh ngucap sapa saha sapa man inda tidak iku li syai'in nalika ngawiti saben-saben perkawis ingkang dipun ridhoni dening Allah, perkawis ingkang teng mriku niku kok adoh saka maksiat dipun kawiti ngangge lafal bismillahirrahmanirrahim. Hafal to niki? Bismillahi kelawan ngaji ngawiti ngaji ingsun kelawan nyebut asmane Allah. Jadi lafal bismillah niki tergantung napa sing kula jenengan badhe dipun kawiti. Ajeng kula jenengan ajeng nyambet damel bismillahi ngawiti nyambet gawe ingsun kelawan nyebut asmane Allah. Nek empun menika kelawan nyebut asmane Allah berarti kula jenengan kabeh wis duweni keyakinan nek Allah niku napa ngawasi dhateng kula jenengan kabeh. Duwe keyakinan nek kula jenengan iki kawulane Gusti Allah. Dadi bejo-bejone wong ngeten iki alhamdulillah kula jenengan kalih Pak Surya kalih Pak Taufik panjenenganipun Baye Mohtar panjenenganipun Baye Muji menika saged dipun kepalaken. Ngeten iki. Nalikanipun nyuwun ngapunten nalikanipun Pak LDNU saking FBT mriki ngen kula Pak Rozi kula dipun dampingi ngeten saking senenge sebab napa ning donya niku anane ning iling-ilingan siap ning kula jenengan kedah duweni program jangka menengah program jangka panjang samangke saged matur kalih Pak Taufik matur kalih Pak Surya pripun Pak Rozi nanti mangke kersanipun bareng-bareng ing swarga bareng-bareng sing duweni ilmu niku kanggo bareng-bareng masjid dipuja masjid-masjid NU dipuja urip ojo kasih ono masjid ora ono selapangan iki diusahake kali LTM pendataan semua masjid sing ning Bangsari sing durung ono selapangan niku didata sakmate disi yang maka yaitu Bangsari maka disi selapangan ojo kasih kok wong-wong niku ora jumerteni NU ampun ngantos masjid kok niku boten enten selapangan. Jadi sak sampunipun menika mugi-mugi sakmangke sedaya masjid-masjid wonten ing Bangsari menika enten selapanganipun. Niku jangkane sing jangka menengah jangka panjangane ampun ngantos masjid-masjid ning Bangsari iki kabeh nalikanipun napa wulan Ramadan kok belas mboten enten kuliah kedah enten. Jadi kedah enten program dukungan saking FBC samangke nggih sing pun enten selapangan pun mboten usah sing penting sing derek enten selapangan dipun isi kesanipun napa sareng-sareng kula panjenengan sedaya ngertosi nek kula jenengan iki dipun awasi dening Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan ngaji ingsun ngawiti ngaji ingsun kelawan nyebut asmane Allah sifate Allah dising duweni sifat Ar-Rahman datang welas asih ing dalem donya lan akhirat kabeh diwelasi karo Gusti Allah kanthi sifat Rahman Gusti Allah. Sing maksiat yo diwelasi sing taat yo diwelasi yo direjekeni kabeh karo Gusti Allah.
Kegermetan yo karo Gusti Allah dibelasi sekali. Pramila nek ngenten iki nek ana kiai kok donga lak bingung. Mongso mbako ngenten iki bingung. Rami kiai kok kula jenengan iki ndonga kok bingung. Luwih kok ndonga sing umum bingung menan. Iki mongso disenjaluk Pak panas nek umum kok dijaluk panas. Ning kenyataane ijo ana mbako sing bocil-bocil niku to sing iki jaluk udan. Ya ana sing nandur lombok sing jaluk. Iki nek cara kula. Wong gen kula bakune tasih sak jebol-jebol niku. Lombok yo pengin jaluk udan. Jujur kula pakai Pak Rosi pakai dongan sisa jolek kula yo ya Allah. Mugi-mugi panjenengan paling udan sak menika berkah. Ndak ora jantung wong. Jantung piro mangke. Mulane kersane Ar-Rahmane Gusti Allah nyebut Rahmane Gusti Allah mawon. Ono to sing kene njaluk panas enten. Yo ono sing njaluk udan. Aku lu kerah dewek-dewek. Kerah dhewe-dhewe monggo. Mulai nanti bismillah misto sifat Rahmane Gusti Allah apa-apa. Kelawan nyebut asmane Allah, Allah sing duweni sifat Ar-Rahman ing welas donya lan akhir. Niki arep ngawiti napa? Ibu-ibu niku nek arep ngawiti kena arep nyenengi sing lanang. Monggo, wong nek wong lanang ora seneni niku bedune ora karuan. Kulino menawa. Mulai jenengan wis arep nyenengi sing lanang monggo kena. Sampeyan mangke prakteke tunggal. Nyong ngaji karo Pak Rosi. Oleh nyeneni karo lanang. Siji maca bismillah sik ping 41. Nomor 2 basa. Bismillahirrahmanirrahim. Iya ingsun ngawiti ingsun. Kula nyebut asmane Gusti Allah. Nyenengi sing lanang sing ngancam niku. Mangke kali basa. Wah sing lanang ngerteni nek arep diseneni karo sing wedok, akhire sing lanang manta aji yo waca sumung bumun umur tahun ayo. Arane nek yo ngawiti ingsun esuk niki kula jenengan pun ngawiti ngaji, pun nyebut asmane Gusti Allah. Sifat Rahmane Gusti Allah, muga-muga kula jenengan kabeh dipun ijabahi doa Rabbana atina fid dunya hasanah ning donya iki dikeki apik. Uripe ning donya sebab napa? Sebab sifate Gusti Allah Ar-Rahman. Boten namung Rahmane Gusti Allah. Enten Rahim as-sifate Gusti Allah Ar-Rahim dan kawelas asih ing dalem akhirat bloko sing temri iki cukup wong-wong sing duweni keimanan ning Gusti Allah. Nek Rahmane Gusti Allah kabeh maluke Gusti Allah. Mbok niku wong Islam, mbok non Islam gegremetan kabeh diwelasi tanggung jawab Gusti Allah niku sing nitahake. Tanggung jawab Gusti Allah niku sing gawe makhluk kabehane kanthi sifat Rahmane Gusti Allah. Ning teng akhirat Gusti Allah minangkani kawelasan maring kawulane sing ngerteni karo Gusti Allah. Pramila panjenengan muji sok nuntut toreko la ilaha illallah, la ilaha illallah ben napa jo ngerteni kali Gusti Allah. Sifat rahim Gusti Allah mentok il didadekake wong-wong sing kula jenengan kabeh rumaos imani Gusti Allah. Kula jenengan wis ditalken la ilaha illallah
wis dibeat la ilaha illallah ning kadang kelalen kadang kula jenengan yo boten gatekake dhateng mriki niki kalih Syekh Abdul Lais dipun ajari monggo perkawis napa mawon ingkang sae dipun kawiti bismillahirrahmanirrahim. Malah dipun dawuhaken wonten ing setunggalipun kitab nalikanipun kula jenengan niku kok mlebu alas ojo kelalen nek saka umah bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billah sak mangke mlebu alas niku jangkau nganggo sikil sing tenang lajeng maos bismillahi masyaallah la haula wala quwata illa billah sok maos ngeten niku boten bismillahi masyaallah la haula wala quwata illa billah lih mlebu jangkah nganggo suhu ingkang dengan riyen sak mangke nek pun teng alas ampun langsung nyambet gawe ning napa tafakur rumiyin ora katung semenit 2 menit. Nek wong lanang kepenak langsung udut liling karo mikir-mikir iki golek anak dipriye. Nek ora mikir-mikir iso kok bedhoi suket keliru. Kalau wis padu bedhoi suket keliru blabal wis bedhoi. Keliru lho kok antine ora karo-karuan, pikirane gek ora karo-karuan. Mulane ditenangake tekan alas wis sik jatuh sik sing mau mangan wis penting sik monggo. Oh, temriku mikir iki golek ngene gek tumandang. Nek ning tengah perjalanan sak mangke kula jenengan teng alas utawa teng sapi kok ana perkara sing kudu dibuang. Kepuyo sok nggih mboten. Kadang-kadang enten niku to. Kadang-kadang kok tiap ning alas diusake nalikane pipis ampun ngantos teng tengah alas. Teng lokasi minggir wong alas arep dijaluk berkait. Ndak matian nopoke jenengan matian atau kudu ya. Nek pipis niku minggir yen. Nah, aja kleru jenengan ki mau ngaji karo Pak Rozi nek pipis kok mikir jo pipis sae ning alase wong liya aja. Ojo pipis sae ning alase wong liya. Wah, ki ora oleh ning alase tak pipis sae ning kono. Alase Pak Kyai Muhtar. Mari ya. Ampun. Minggir. Nek empun minggir, empun pipis ngeten niku cara fikih niku kon peper. So peper mboten. Nggo becek-becek. Peper mboten nek teng alas dhuwur roko banyu nek di sawah ngeten monggo. Enten toyo. Lek peper nganggo watu tauru sing garing ateges watu temen boten watu sing gedhe-gedhe boten niki cara wong biyen meni nek keblek kon gembol watu telu tegesipun nalika niku kon gawe peper. Nah, ora muni gembol ora boten jane niku kon peper. Lho niki lafal bismillahirrahmanirrahim monggo dipun amalaken napa mon arep nyeneni putune nganggo bismillah, jewer putune nganggo bismillah ben oleh berkah. Bismillahirrahmanirrahim ya ingsun jewer putune nganggo bismillah. Nek pun ngeten wasani aku ingkang kaping pindho ya kula oleh ngucap sapa man indah kuli syai'in nalika wis rampung ning nyambet gawe nalika rampung napa mon kula panjenengan sing diridhoni karo Gusti Allah ndak ngucap alhamdulillah.
bismillah, akhirnya semangat banget itu, alhamdulillah, seneng kok nanti itu, alhamdulillahirabbil alamin. Napa mriki niki kula panjenengan sedaya kok dipun ajari ngangge lafal alhamdulillah, monggo sareng-sareng kula panjenengan dipun aji. Sik mau kula jenengan ngucap bismillah nyebut asmane Gusti Allah sing duwe sifat Rahman Rahim. Sing dijaluk dongane sabu jagat hasanah ning alam donya kanthi sifat Rahmane Gusti Allah. Wa fil akhirati ning akhirate dipun paringi kebagusan kanthi sifat Rahim Gusti Allah. Salajengipun aktivitas kula panjenengan sedaya kalih Gusti Allah diparingi kesehatan keselamatan dipun paringi tutup muji ning Gusti Allah. Alhamdulillah utawi kabeh puji iku lillah, alhamdulillah kagungane Gusti endi sing kagungane Gusti Rabbil alamin kang ngerani wong alam kabeh. Rabbil alamin maliki yaumiddin Gusti Allah sing nglakoni. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Namung dhateng panjenengan kula nyembah ya Allah. Wa iyyaka nasta'in lan namung dhateng panjenengan kula nyuwun tulung. Pitulung napa mawon kula jenengan. Kula jenengan titahe Gusti Allah. Kula jenengan makhluk Gusti Allah. Kula jenengan dikendhalekake karo Gusti Allah. Masalah napa mawon wasta'inu bisabri wassalah. Ayo kula jenengan jog sabar lan njaluk pitulung Gusti Allah kanthi salate kula jenengan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Niki alhamdulillah kula sampeyan kabeh. Wis alhamdulillah melu ngaji. Mugi-mugi iki ngombe ngaji baru tambah tekan menika aja gelaran karo ngaduk kopi saya alhamdulillah kalau jemaah banget mbok tak gerakake bareng-bareng tak musyawarah kali koordinator yasinan sinten Sambansari. Ayo nek dina minggu coba bareng-bareng kiai Sambansari wis diaturi kali Pak Muji, diaturi kali Pak Yai Mutar. Ora ngisi-ngisi nek sampean ora jonderekake tak dingetun iku. Yo isih mung kiai kok ngaji kok malah santrine ora melu nah kok jamaah yasin tak pojo melu ngaji berlawe Pak Muji keben berlawe bareng-bareng bejo kenal-kenalan Allahumma amin. Alhamdulillah. Nggih, kula jenengan kawiti napa kanggo bismillah. Sak mangke nek pun rampung-rampungan maos alhamdulillah niki barang sing pun kulino ning derek ngerti dalile la sak menika alhamdulillah sesarengan lenggah wonten mriki niki njur saya mantep mergo arep dijamin dimulyakake Gusti Allah yo arep dibapuro karo Gusti wa khalifatu taikang kaping 3 iku ayam kula mulai ngucap sapa man iku wong sing mukmin sing mriki wong sing Islam. Idza jara ala lisanihi nalika kepleset lisane man. Yo ngapunten nek kula sampeyan kok mau sertifikatnya tersalah dipun benerake Pak Yai Mutar kok salah sing bener ngeten iki dadi iling-ilingan. Mala yu'nihi astaghfirullah. Nalikanipun kula panjenengan sedaya anggenipun ucap lisan niki kok ucap kepleset. Ayo kula panjenengan kabeh ucap dan ucap astagfirullah. Ya Allah, kula nyuwun
lesan iki barang sing lembut, lesan iki barang siji ning kula jenengan kabeh ya Allah ora karo-karuan. Sing arep ditakoni karo Gusti Allah sok lisane to. Atau mriki kalih kula jenengan ora manfaat. Kadang ngobrol karo bojo yo akeh sing ora manfaat, ngobrol karo anak yo akeh sing ora manfaat. Lah nek wis rampung ngeten niku kula sampeyan kabeh yo astagfirullah. Ya Allah, jaluk ngapunten. Wong napa nggih? Nate kula aturaken. Kula nulak alase kula merageni. Kula niku matur. Nah, sing kula niki gak ameh lombok. Wong wadon-wadon niku wong limo wong. Mulai kula niku mulai pertama niku nyambut gawe bebarengan niku. Ora tak rungokake, priye ora tak rungokake kok krungu. Mulai nyambut gawe tekan jam 12 ke omong bunga ini kaya betah. Yakin ibu mau kok dongeng biasa. Jur ngomongake bojone wong liya. Ngomongake bojone dhewe, ngomongake mantune wong liya, ngomongake kabeh. Mandang wis akhir ngomongake tuyul. Kok yo betah. Mandang jam 9:30 jarene to. Niku gek leren nek anti saya. Entek olihne apa entek bensine. Jo madangan ning gubur. Nah kula ning ngisor kopi, lebar madangan niku nerasaken amek lombok baleni masalah padang ning kondangan jarene wis ora oleh apa-apa. Kasus kebek. Ya Allah. Madang wis rada suwi kula ben ngomong. Ralah mbok dhewe bojone wong liya dawa, bojone dhewek dawa. Apa ngrungokake Pak Rozi ora ngrungokake mingkruku. Ya Allah. Tapi iki priye kok yo betah to. Sing ngono ki biasane wong lanang wong wadon. Wong lanang kok yo nyukur dhewe wadon kok. Ana 56 niku betah tenan ya Allah. Ngono kene ora ana astagfirullahaladzim apa ora dadak malaikat nyatut elek kabeh. Lah jenengan kula jenengan enak niku astagfirullah. Ora mengenen kok sampeyan bali nek metu saka masjid iki langgan mesti ngomongake kula. Rendeng kula yo luwe. Ya Allah. Nah, niki kula jenengan nek saged ngucap astagfirullah dikulinake mengenang istiqomah menanam insyaallah ora kepleset. Insyaallah boten kepleset. Wong lesan gak nganut kebiasaane kok. Nganut kebiasaan. Wong enten sing kebiasaane ora karo-karuan, akhire dipun takoni priye sampeyan bakone priye. Wis nandur kok kene yo jisune kene malah jokune celeng kakek. Yo ngomong ngene. Jangan nganut kebiasaan. Ya Allah. Lopo ya api. Ya api wingi kaya oleh 20 kilo asam prot malah video dulu pakai asu badan. Sebab apa niku kebiasaan ucap barang sing niku. Wong sing ucap enten arep kesandung yo ucapane elek, nempuh barang karo Gusti Allah sing dicoba yo alhamdulillah kali bayi tak kali bayi muji kula jenengan dipun kepalaken ngeten akhire tiap dinten Ahad bareng-bareng
Wong dinten Ahad niku ya Allah. Dina sing ora karo-karuan. Dina Ahad minggu iki dina ora karo-karuan. Kula jenengan mriki alhamdulillah cukup benar, lho. Ora sing iki ya ora apa-apa padha mriko. Ya kek ucapan, ya kek ibadah, ya kek sembahyang. Ning sayake lak sak dukul-dukul niku to. Ya ana wong kula teng sawah teng isor niku to mesti krungu sing do seneng. Ayo, ngono. Niku nek delok ora bapak-bapak ibu-ibu mentong-mentong kae dina minggu. Nah, alhamdulillah kula jenengan dipun kumpulaken sareng-sareng ngeten niki muga-muga dinten Ahad ngawiti dina ngawiti napa iki dinten kula jenengan kabeh seminggu sak mangke diridhoni kalih Gusti Allah. Matur nuwun. Saking sederek kula jenengan Muhammadiyah dinten Ahad jo ngaji iki NU bareng-bareng jo ngaji ngimbang biasane sing melu ngaji iku ibu-ibu sing wis mampu lemah. Ana sing iki ora niku ya kok senam ya kae babu kucing kae ning arep BRI kae ning taman kae wae jo senam kok bae. Mborono ya bae mutar kok bareng senam karo oleh segi. Nah, alhamdulillah. Wis astagfirullah. Wis ngawiti bismillah. Alhamdulillah. Lajeng astagfirullah. Wa taliqatu tayyib iki oleh ngaji meni pokoke jam 6 kurang 5 kudu serapoke. Jam 7 nggih. Wa taliqatu ayyamu laidapun wa rabi'atu taikang kaping papat iku ayyamuna oleh ngucap sapa man ida arqa illa insyaallah. Nalika kula jenengan kabeh arep nglampahi janjian karo Allah wis rembukan ya kula sampeyan kabeh aja lali ngucap iya nek Gusti Allah ngijabahi iya nek Gusti Allah ngekei kesempatan janjian iso do bayarnya yakin pokoknya iso bayar bareng-bareng. Ayo sampean sing loro kopatan ya disiwong pira, ayo disiwong 7 karo berpayu kae awong 8 ya cukup. Yakin toh yakin wis meni yakin ora insyaallah dilalah ke arah mangkat sing mau wis disediani amplop karo wis dikek isine dilalah dicukup bapaknya gitu cengkek ya sido begini di orang bapaknya orang ngerti tuyul kan jebule dicukup bapaknya gitu cengkek yo ora sido nene kula sampeyan kabeh ngeten iki nek ajeng enten napa pas rembukan insyaallah ning duweni keyakinan usaha tetep arep dadi insyaallah insyaallah ya insyaallah ora aja dipenakake engko yo tulis kalau wis muni insyaallah boten tetep mawon cara isuk ngaji ya dina minggu insyaallah ning lafal insyaallah niku narep ngaji ya kudu usaha duwe keyakinan nek nyong arep maka ojo aku wis muni insyaallah kok ampun so dicaya bareng-bareng ya insyaallah nang arah dicari ampun sik kok ngene kok ditakoni jare sampeyan arep layak bareng lalu wis muni insyaallah kok jadi insyaallah ning tetep berusaha tetep arep jangka opo sing wis dadi
insyaallah. Wal khamisatu tekan kaping 5 iku ayyakula nalikane wal khamisatu ayyakula oleh ngucap sapa man idza tabala nalika madhep sapa man idza tabala nalika madhep ile maring man fikran makruh apa fikr perkawis makruh kadang makruhake la haula wala quwata illa billahil aliyyil nalika perkara sing ora kepenaki barang-barang sing temripak kula jenengan ora kepenaki ning ati ora kepenaki ayo ngucap la haula wala quwata illa billahil aliyyil jane wis apal kabeh to niki bismillah alhamdulillah astagfirullah insyaallah la haula wala quwata illa billah wis mangke diamalke nggih ngarane neni sing lanang maca bis nek wis neni alhamdulillah wis apa niku apa wis kena iki kabeh dijamin kali Gusti Allah wis moyo tutur mulya akhirat ya saking ngeten iki dipun wasar dipun amalaken barang sing sepele iki kadang-kadang kula jenengan kabeh sok kelalen nggih mergo apa mergo kula jenengan ora tau istiqomah la haula wala quwata illa billahil aliyyil wasati satu tekan kaping 6 iku ayam kula oleh ngucap sapa man ida asobat hunalika kekenani ilman apa musibah innalillahi wa inna ilaihi raji'un nalika kena musibah niku apa yes kowe barang sing temriku niku ndadekake ning ati ora penak sing perkara sing didike kenikmatane karo Gusti Allah ning temriku niku dicabut kenikmatan sing didelok cara zahir cara batin ora nalikane dipun napa niku nalika mati tok winali lan boten yo kaya mau kesandung innalillahi astagfirullah inna sedene kita iku lillahi kabungane Gusti Allah dadi kula sampeyan kabeh wis ora mulya ning kabungane Gusti Allah wa inna lan kita ilahi maring Allah iku rajiuna padha bali kabeh kula jenengan arep bali ning Gusti Allah ya ayo persiapan kula jenengan kabeh lek arep sowan ning Gusti Allah ayo jadi resiki zahire resiki batine ben nalika sowan kali Gusti Allah dipun tampi kanthi sae innalillahi lafal innalillahi kadang-kadang kula jenengan kabeh sok sepele ora ngucap innalillahi wa inna ilaihi raji'un janjane ora lopo mati yo innalillahi wong kowe kagungane Gusti bakune iso mati yo innalillahi wa inna ilaihi raji'un nalika bene baku apik yo subhanallah ben apa ning ati niki napa ben kula sampeyan kabeh tetep atine cuman kangge Gusti Allah ben ora lengos ning liya dadi ana lafal mau mulai bismillah tekan akhir iki intine apa ben atine kula sampeyan kabeh ben pikirane kula jenengan kabeh iki tetep ning Gusti Allah wong sing arep dijaluk iku lak ning akhir to kalimah la ilaha illallah tutune kula sampeyan ning kalimah la ilaha illallah enten dukungan kalimah ngeten iki sing dadekake kula sampeyan samangke saged istiqomah sing iso dadekake kula sampeyan kabeh samangke anggenipun sowan ing Gusti Allah kanthi husnul khotimah wasabi'atu la yadri 'ala lisani fil lail wan nahar kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi
jenenganipun Syekh Abi Hasan Ali Asyadili boten manakipun ingkang dipun angge panjenenganipun badal ning ora kaya kalimah-kalimah mbok sekoni malah teng mriku niku dingendikake tenggen manakib niku sapa sing pengin ikhlas macake surat ikhlas sapa sing pengin rezekine akeh kon ngucap kon akeh-akeh ngucap napa kul a'udzu birabbil kul a'udzu rabbil falaq jare ngendikanipun Syekh sapa sing pengin teng mriku niku kepengin akeh rahmate Gusti Allah kon ngucap inna anzalnahu fi lailatul qadr ning sing terakhir Abi Hasan Ali Asyadili dawuh ora liya kalimah-kalimah mau sing nguli kalimah la ilaha illallah lebur kabeh kalimah kanthi kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah teng mriki kula jenengan kabeh apa dibeat pertama kali la ilaha illallah kerteni Islam sebab asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah juga di wong Islam dipertahankan tekan akhire tutute kula sampeyan kabeh lesane yo pripun saged ngucap la ilaha illallah lafal la ilaha illallah temriki niki ayyakula temriki kalimat la ilaha illallah tetep dijodohake nganggo Muhammadur Rasulullah ora kena dipisah tegesipun dipisah napa lafal la ilaha illallah diusake tetep disandingi nganggo kalimat Muhammadur Rasulullah monggo nek disandingi kaya wali panjenengan sing biasa dipun sing kula jenengan dipun waos ning aja nglalekake Muhammadur Rasulullah rumiyin aja la ilaha illallah syadul qadir waliyullah monggo ning napa diusake ana kalimat Muhammadur Rasulullah rumiyin ampun ngantos langsung la ilaha illallah syadul qadir waliyullah ampun kudu ana Muhammadur Rasulullah rumiyin nggih dadi lafal la ilaha monggo syarat-syarat masalah ngucap niku kula jenengan Pak muji Pak Yai muji biasa ya roh mriko bayi ngucap werna-werna to sing kalimat la ilaha ana sing semangat banget kok ra sing ibu la ilaha illallah karena to sing lono monggo niku lho sampeyan kabeh dipun usaha sareng mugi-mugi mawon samangke kaki berkah barokah sareng maos kula jenengan kabeh saged husnul khotimah kanthi ucap la ilaha illallah cekap sinten pitu kalimat dipun amalkan sareng iring-iringan mugi-mugi saged istiqomah Allahumma amin. Ane dipun badhe nyampe damel kanthi berkah menika ingkang bakon muga-muga dipun paringi kersae amin. Sing duwe utang dipun paringi saged sah nyarutan mugi berkah sareng ngaji mangke sholat duha dituntunake saestu sing nyenami badhe utang nggih sholat duha ning mriku Bapak nek jenengan iki butuh utang ojo donga utang ya kalau berkah harus saya setuju ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi